tukang gedul tenang berkamuflase tegese kalau siapa nih saya biasanya sok ngedram saiki yo matik pun gedrol biasanya ngedram jadi ya gedrol to iki yo enak sing azu gedruke putri ya heeh pokoknya gedrol ki ra bulanan heeh jebul yo aku yo gelem kowe gedrol kowe tes Leo lho kan aku tenan lho aku ora dijak rumah acong soalnya Malu Pak Jari wis ngidini lho, tolong. Ora Pak. Perasaan desa Petri.
dibatangke balik nganggo jaipong. Wah, saya punya harapane Rangga Mustika. Sak jose iki juragan barang-barang kok. Juragan nopo campur sari oke. Campur sari oke. Jalan oke. Apa meneh? Apa kuwi gejok lesuk besok. Heeh. Gejok lesuk bareng. Gawe gejok lesuk. Oh, apik. Kabeh kesenian di jumprek. Jumprek ki opo? Jumprek. Oh, sesuk to mula. Kowe daftar. Oh iya. Bisa daftar ya, Pak? Oh, kireng. Iku apa? Lah mulane sesuk sinau. Oh iya, sesuk sinau. Iya. Bacaan desa manut Kang Ipan bebek arek digongan dia arek derek arek di tumplik-tumplik wis manut wis percaya ya matur sawise suka nuwun dumateng para pamirsa monggo pados papan ingkang semeca nggih sak mangke kanthi harapan saking kata-kata Rangga Mustika nggih menika rampak gedruk nggih saking Rangga Mustika. Wah, yaine yo bagus-bagus gedruk ya ana umpama putri adine ora ilo-ilo. Harapane ampun. Ya Mas, luyat ning sasana disunggoto nganggo lagu napa? Nggih. Nggih. Sing gedruk kok nang njaluk gitar suni. Oh, ngono, gitar suni. Ya. Yo kejanjian sih
janjian sih. Nek urung digarap yo liyane sithik ra ngomong. Oh, ya surah apa-apa. Manut. Saya ini manutan kok. Anutan. Lagunya nek ora sama. Kembang.
tak jadi berat ya. Ora wani aku lah wong kerincinge berang-berang kilo. Ora sanggup kok. Nek ora mau kerincing. Aku rasa buat grip dadaan aku kok. Ora nek korek mongku lho kok ngono kowe. Barang ati kroncang berang dake. Ya momongi. Saya arek jogetno wong lagi mlaku ming ora sah joget ning kok ngono nganti megak-megak kok. Lah yo Aku yo dhuwur ki lho. Sing Kyai Putri iki lho. Heeh. Apa yo rusa men yo. Mergane kae urung asam urat kowe wis. Dadine nek urung asam urat ki nek rusa kok. Ya rusa, kowe wis to mulak satu. Kowe nek umpama muring-muring medeni kowe. Ning kok kira-kira nek kaya Pak Atong iki urung asam urat. Wes. Oh, mau ditambal nganggo jamu sore mang. Oh, benar. Ya, nggih. Heeh. Bisugoto lelakan beneh ya. Oke, di mangga dilarang siap. Yo, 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 yo. Karya